Tapi aduh, tak kau gak ikan ya. Kanggo dereke anu, apa kuwi sadurunge ngaturi Mas Budo, iku sing diatur enggak Mas Budo dhisik. Oh, Mas Budo dhisik. Dadi mergo apa ibaratnya iku tuan rumah. Ya, bener. Sadurunge ngaturi Mas Budo yuk coba ngaturke lagi wajib yen pas lebaran ngene iki. Ana lagu iki. Lagune apa to? Lagune judule Idul Fitri kancane wong Mas Dukung Darmoyo. Iya. Iki dene gawane. Nek gawane, yen gawane Mas Dukung gawane iki pangkur, nek guruku suwadi dadi matur sudah kok dari gowo gawane dandang yo. Lojari raya Idul Fitri umat Islam rampungan ibadah poso sesasi suwene karakter kowe nafsu mung dayo suci ning diri Tapi ukun Islam berdiri meringkan aku Terus ono halal bihalal di ngapura Sopo samang ning jumati Aran ablumi Haji mantap sudah dan yang benar terus lagune iki sing ngerti Mas Dukung Darmoyo wae pokoke para guru sekolah mereka yang nem ana Mbak Ukur ana Nduk Tuti ana Nduk Rizki ana Nduk Tia ana toko dari lagi Wanda ana Wanda baru lagi banget lagi. Marum. Loh, kabeh jatuh di jumene. Lah, iki Idul Fitri dereke Mas Dudo karo Mas Kondo yo. Ya. Yo, lanjut yo.
Dayu, Mas Petro, Mas Garek, Mas Bagong. Mas modal. Demi Dayu, Mas Petro, Mas Gareng, Mas Bagong. Ya alhamdulillah wa syukurillah dalu punika mah hebat luar biasa. Yang regep masyarakat Ngawi dalu punika tumplek blek wonten ing alun-alun. Sore wau panitia bingung Mas. Perkara mendung ulun-ulun niku panitia bingung. Untung kok enten kula. Langsung panitia kula telepon, Mas, sampean siane nyah masa yo nyah tok. Menten nggih, tempe tahu sarontonge. Terus bapak Yo kuwe Mas. Otak kira arep terang udan ya Pak. Nah, terang udan nek pas posisi luwe yo konsentrasi kan gak iso. Kowe kan do ngeli-ngeli boleh belok lho. Pripun? Belok dari mati beda dari jauh dulu. Ini niku Tangan dalam, tangan boleh Ika sini perkara meriah malam hari ini mboten napa-napa. Suasana bisa setelah malam hari ini. Mergo dalu punika wonten dagelan sing rupanipun kaya kok bakal. kaya kok bakal ya. Lah kowe iki Kok bakal iki mboten siji kok. mendokmu. Loro. Ngaturaken nuwun sewu Mas. Wulan ingkang becik, wulan ingkang sae, kula ngaturaken minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir batin, tamanipun sedaya para warga masyarakat Ngawi, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati, jajaran Bapak OPD sedayanipun, Pak Camat, Pak Lurah lan sedayanipun mesti kathah lepat ugi lebur wonten ing dinten riyadin punika. Amin. Oh, belok kayak kadur nopo. Aturke kok Mas Bela. Semanten ugi kula Mas Petro, Mas Gareng, Mas Bagong. Dari pembina ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Dari awal dialog kalian Bapak Bupati saha staf-stafipun ugi warga Ngawi sedaya. Ayo, aduh, sekarang kadur nopo. Ngatur dhewe kok diaturne. Yo ngatur dhewe diaturne kok. Kok menawa terus sing makili kok ade gak iso ono. Lah kok wakili kok piye? Ora ono dhewe. Iki dadi gak cuwe iki lho kok iso. Nggih, kula Pak Mono. Nggih, kula tak mondo ngaturaken padha tatan iki. Padha karo kathah. Lah kowe iki iso mretik ngono lho, duwe pikiran dhewe ngono lho. Kowe iki ngucapne apa kok iso kaya lho tinggal iki Bapak iki mohon maaf lahir batin sepinten agenge ngono kae lho. Kowe ora iki dhewe inisiatif dhewe. Aja kok teru kancane kula ngaturaken minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin sepinten agenge badan kula. Sepinten ageng sepinten agenge kaluputan kula kok agenge badan kula lho. Iku balen nek. Nggih, sepinten agenge kaluputan kula nyuwun pangapunten ing dinten riyaya menika. Amin. Wis ah. Wis wong aku ya ngapali kok kok kritok ngono kok. Ya karepku ki yo mbok tambahi sithik omonge supaya masyarakat kami ben piye ngono koe. Kuwi ngono ae. Karepku kabupaten kami iki ben maju lho dikapake. Disuruh. Disuruh. Dalu niki nggih dirawuhi Pak Orif, dirawuhi Pak Anto, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati itu aja misi-misi dhewe iki wong Ngawi lho. Mbok yo kowe iki iso ngekeki nggon Pak Orif lho. Wong kon sakmono mbane kok isih ora opo lalu-lalu. Ini lho Mas Pandor maksude. Kok aku tau ngene dolet ilang. Kok dolet ilang maksude awakku ning kene piye carane nglendahno para tamu iki piye lah ngono. Oh, biasa kok kaya ngono piye. Angel lah Masyarakate ben piye ngono lho. ben ngono ae. Kami ben maju dikapake. Disuruh. Angel ngomong karo wondo iki angel. Angel. Angel rasa negara.
suwe kok ngene lho pantun iki ben kok piye ben kok murut piye Oh, dijoni ben aku dobok. Mulut sing tegese urut ki suasanane ben ketok dalem ben ketok gudeg ben ketok rame ngono lho lan awake nuwun sewu nggih Mas enten nggih karo panjenengan kula Mas Kondol iku nek ibarate karo seniman kan isih junior nah nuwun sewu ya ngomongke bab halal bihalal utawa bab kupatan ya nyuwun pangapunten enek sing luwih ana sing luwih senior tapi tesih tengah dak iki Mas oh nggih pun wah ya telepon mau ngangkat-ngangkat nongol-nongol wow bagaimana bener-bener nggih tahu saking Surabaya karo ibu gubernur karo Pak gubernur bihalal Mas Joko nggih pamit halal bihalal ini tradisi sing anane ya ning Indonesia sing anane ning Nusantara ora ana ning negara liya tradisi halal bihalal ini asli produk dari Kiai Nusantara dari Indonesia Mas Joko aku mungkin nah nggih lan iku nek dipun muri-uri kudu dilestareke paling ora awake dhewe kudu bisa nyengkuyung supaya bagaimana halal bihalal ini tetap anak putu iso mengenal ya ngono to yo dadi tradisi ku ora iso ilang ning Malaysia yo ora ono orang ini ora ono ini malah iso lho negara liya itu malah di Indonesia iso saged mawon nggih akhirnya kono melu kene mergo apa iki budaya iki aneh-aneh sing babar kaitan muncul yang kerukunan ya toh tapi iso ditiru negara liya ngono saja Indonesia menika sugih nggihipun budaya Mas wong tembunge gawe mawon rukun caraning bangsa dumunung ing luhuring budaya kebesaran kemegahan kehebatan sebuah bangsa bisa dilihat dari budayanya Indonesia itu sugih gawe budaya mulai saka Aceh nganti Papua saka Sabang Merauke Pulau Myanmar sampai Pulau Rote iki sugih gawe budaya Ning sak kala mangsane enten sing wong gone dhewe iki sok lali teng budayane dhewe. Kalau mangsane wonten wong karo budayane dhewe ora ngerti. Wayang ora ngerti. Budaya kawitan ora ngerti. Malah wong maca pelajar iku mengke sing seneng. Dhewe kalau maca bocor ya. Iya. Nah ini berarti tugas penjenengan lan kula bagaimana menyampaikan kepada anak itu generasi muda supaya tresno wonten ing budaya. Nggih. Nyatane Mas Kondol iku saiki wis dadi guru pekawit. Lah pripun masa lomba Jarene. lomba kan pendopo Lho, nomor 3 Mas nomor 3. pesertane yo pesertane 3 Wah, berarti yo tapi kan melu apa melu mobil wong melu muri-muri budaya nek perkara muri-muri iku jare tugase kabeh nggih pemerintah yo digatekake senimane yo kudu kreatif masyarakate mendukung jadi pemerintah gatekake nek senimane kok ora iso kreatif kok meneh bae gunane opo ora ada nah senimane kreatif pemerintah yo memperhatikan tenan nek masyarakat ora mendukung yo ora iso berkembang wes ngono ya gayung bersambut antara pemerintah dan seniman harus bisa jadi satu memajukan seni dan budaya. rasane sing biosis nasionalisme ngerti. Piye Mas Yo? oh ngaten nek perkawis tradisi budaya niki wonten sing luwih pono luwih paham luwih babagan budaya Sapa? lho Bapak HM Haji Muhammad Sabirun. Oh, Haji Muhammad Sakipul Haji Muhammad Sarimi Haji Muhammad Sakirun. bener apa? Ya bener enggak? oh ya lo diaturi tidak beli apa ada kotaran kan
nggih. Nggih, Pak. Saya pengen kancane lho aku kumat lho. Wong Tapi mau dadi Raine kaya olahraga. Nggih, kami dah. ah ketemu pokoknya bisa Kembang pari apa wohe tandur wong sak ngawi panjang umur. Kembang pari diwadahi tampak masoni ridho barokah. Nang Surabaya nggih tuku cengkeh apa Masanto duwe akeh. Tuku klopo nggih dicampur manggis artinya yuda saya laris. amin Tuku rokok nggih wadahi tambun cengkeh apa pelok rezekine akeh. amin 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 Ya alhamdulillah alhamdulillah ngono. wah itu kudu bersyukur kok kamu situasi kondisi apapun aku lho. Barek ini lho. Kowe aku wae padahal aku. Sapa? Aku Kenapa? ini maksudku yo piye aku dikene padahal anakno wong sing duwe padahal Golkan. Ya umpamane nggih dengan dodol dilakukan langkah, hubungan kondol justru khotimah. amin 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 Padha ini gak mau mati sampeanmu. Sabar. Jinang turbul. Rupane ketemu kanca nek gak rokokan. Iya. Aku kira ngomong. Ya nuwun sewu Mas. Nggih, malih. Wangen kan karo alun-alun ngawi. Lalu to saya. Suwi lah aku lagi roh iki nek yuda ya gak lucu, mondol ya gak lucu, kirun gak lucu. Dek tau ngarepe garing pacitan. Lucu gak. Oh nyantoi karepe piye? Gila cedak akeh ngimpor kok pacitan. rokok marah-marah takok Wedang ngawi kadang lepek diselek nang lepek betul. Tangkel ditentang ana pikir leres kopi kompaking pikir jelas nek tugel gak kena gelas jelas jelas ngono ya ora ndak kok buat lang ben balon ora ngono modele umpat segar kene ingkang salindi kita nggih lewat kene ngomongan dene ra nggih kok aku cero ada wah karo panitia pirang-pirang slot lah dalam rokok nyalain aja wong murid iki rukun karo kanca menjaga kesatuan dan persatuan. Nah, kebon. Ya. Rokok iki ngono, dadi apa-apa iki. Kudu rukun aja padha rontokan. menjaga persatuan Dan kesatuan. Nah, kebon. Sejodoh piye? Rokok ini nek kaya panitia sah. Sapa meneh Kabupaten Ngawi sah kanggo sapa ae. betul Dalan-dalan wis halus. Masalah iki ya sembarang.
apa? Iki lho apa? Iki lho apa? Ini kita diwalik. Lah aku pengen roh raine ngono. Apa takut malah. Pakai dilo-dilo. Ikan ngono. Oke. Sing diteni lah iki putih wedok. Lah jajan. Jajan ya. Dan aku iki lungguh.